Ndondong Timur. Ini Ndondong Timur, Bos. Iki biasanya nek iki segarek nang nggon wit-wit kormes iki lho, iki wis kebak, Bos. Kebak. Iki Ndondong Timur. Ning ya tetep enek wae wong mancing kae mancing. Ning jajal mbusuk rono sapa piye? Ning wit kormes. Kae sing edan kae wong mancing yo. Engko di sepil kira-kira haup ora ya. Ora iso nyepil sing kono, jalane rengget banget. Nek ngasih ula tok wis repot to iki. Lho, iya to. Ning ya tak mbusuk ora apa-apa wis. Mbusuk ya memang kene iki kudu busukan ngene iki, Bos. Lho, banyune ning sarut kormes kene iki pisan. Nek jane mancing nang kene iki asline Pak tok iki. Lho. Ning sarwet-wet ngene iki. Ning kono kebak iki, Bos. Kono banyune wis karep liwate ngendi? Liwate ya susah. Wis saiki nyepil ngetan sing penak ya. Sing penak wae nyepil ngetan wae. Balik wae nekno, balik. Balik sing ngetan. Permasalahannya aku agak wegah kotor-kotor sing jelas sepatune global wegah. Tak sepilke sing kira-kira etan wae. Banyu etan nek banyu kulon kowe arep mancing nyobok ya karepmu ngulon. Saya tak nyepil sing etan wae, gitu. Kono etan parkire penak banget ngene iki. Lho iki parkirne ngene iki. Enak pol. Oh, petku ya nang kono. Iki nang kene. Parkirnya luas kene, Bos. Tur nek Ndondong ki aman kok, Bos. Ndondong ki aman wis terkenal nek iki. Wonge ora rese-rese kaya ngrapah. Nek ngrapahi rese-rese. Ndondong wonge aman bebas, Bos. Wis pote penak banget iki. Lho, Mas kuwi ya mancing kuwi. Piye, Mas? Cilik-cilik. Ning anu toh, mangan toh? Telung nyarian. Oh, telung nyarian mangan kene, Bos. Tetep haup. Tetep haup ning kene. Oh, Gusti Allah. Jalane ampun susah banget lho. Ning kene penak batu lho bekas jagung kelep. Wis do panenan kabeh ning kene. Ya, siapa kula bengi wis iki. Oh iya no. Piye to? Pletekan kabeh. Lah yo. Lah sing pitung on enak ora? Lan di kancamu ki. Biyu. Neret-neret kok kono. Wis tak akeh ki. Ya lumayan toh. Timbang ora nyendal. Loh. Mak grek pengen nang Ndondong. Lah ndak dina nang ndang legi terus kok. Andani kok rene yo. Rene wae wedi wak nang kono kuwi wae ra mangan. Oh.
Ya, oh, kandhani kok. Oh, habangan to. Kandhani kok jos. Ngenteni tak syuting. Lho. Oh, kok ngono kae lho patang nyari kae, Bos. Ngono kok ngomongnya 2 ri 3 ri. Lho. Iya ta. Iwak kaya ngono kok. Ndondong iki. Aku nek teko kene iku terus itu gede-gede percaya ae. Ya nggih to. Kowe tak subscribe. Haup kene. Kena habangan patang nyari. Nah, ketok. Haup sing sebelah nang kene haup. Nek sing dengan rata-rata ya 3 nyari, nek kene 3 nyari, 2 nyari wis umum ning ndi. Padha ae. Memang sing agak gede iki memang pinggiran Karamba karo Kelur. Cuma ya nek masalah haupe tak kira haup kene, Bos. Mung kene wae cilik-cilik kaya daerah Kulon. Wae cilik-cilik kaya daerah Kulon. Ya sing penting kan haup. Oke. Sampai di sini dulu spot Ndondong Timur. Semoga Anda yang menonton video saya selalu sehat walafiat, diberi umur panjang, dilimpahkan rezekinya, dan jangan lupa bahagia selalu bersama keluarga karena keluarga nomor 1. Itu pesan saya terus menerus. Oke, saya akhiri sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel berikutnya.